Kowe ora iki ning tanah Jawa. Iki ning tanah Jawa perang nganggo tatanan. Ora sapenamu dhewe. Ora rumahmu perang ning negaramu. Nyokot Setyaki kowe. Sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe dikongkon Jara Sandhaya. Kon blengket negara telu Ngamarta Ndrawati lan Mandura ya. Iya apa ora? Ora sandadak pawadan negaramu ketaman pegeblok. Kowe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Jan-jane aku wis ngerti yen to anu bakal blengket negara Ngamarta Ndrawati lan Mandura. Dasar kepara nyata. Nah, ngaku ngono kuwi malah bagus. Ayo saiki iki Nata Mandura. Gage Mandura blengketen. Mandura bedan. Ratu Mandura ora mung kowe. Ning Nalendra Ndrawati, Nalendra Ngamarta bakal tak bonto tare tak krincung sikile. Lebokke pakunjaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu, muni piye cangkemmu? Iki muni piye iki muni piye? Negaramu bakal tak blengket. Mandura Ndrawati, Ngamarta bakal tak bonto tangane. Tak krincung sikile lebokke pakunjaran. Wah, gugu karepe dhewe kemewat karo gem jimat. Kowe wani ndados siapang. Kowe ngrasani Nata Mandura bakal tak bonto. Wareng bedan negara Mandura pengen tinjung akhirat nyawamu ka. Wah. Ayo, Gage. Mungsuh Nata Mandura saka tanggungan ayo ge. Ngantemo. Ah, bagus. Kurang seklibu dua, kurang gawan bedatya. Sauntung ngarep sekliburi. Orang lakon mati dereng Praja Drajat apa diampun. Wah. Jajalanan diapure kaya ngene karo wani karo Baladewa Sita menang apa? Warani karo Baladewa Sita menang apa? Sing daya piandel apa kek ngaku? Ayo, aja ketanggungan. Yen pancen ku arep nyinake karo Prabu Ansa Sirnakna. Piye? Sirnakna, iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamunaing Satu Sekti negara Mandura. Iki tamake Gunung Juduk Segara Asat. Iki tau tate kramas raja diapure kaya kowe iki 40.000 cacahe. Modar kabeh. Mungsuh Baladewa. Ayo kaki tamakno tinjung akhirat nyawamu kowe. Mongso iso glawat. Ratu kaya manuk guwek. Arep blengket negara Mandura. Jeleh urip kowe. Mangsane. Pangan kuwi. Kocap kacarita nalika semanten njer babah ndepani lemah tutuk ngorok kaya kawah. Sang Prabu Amsa kenging Kyai Alugoro sirna margalayu mlajar iki Ratu Gog sigra matur kelawan Kang Rayi Prabu Dimbaka lumajar saking katebian sigra nglumpati kuwandaning Sang Prabu Amsa kaliyaning jagat gawening para dewa gregah kaya wungu saka nendra. Kakang Amsa. Ayo Prabu Baladewa aja mutore. Ora nganggo nantang ngantem Baladewa saka mburi. Menungso ra tatanan. Modar kowe nusula kakangmu. Rupane padha. Antil kaya Alugoro Modar. Aduh kesandungan.